Critake kowe critake. Anu, kan bojoku tak tukoke anu daster. Kembang-kembang pink. Oh. Pas saat kuwi hari Valentine. Valentine. Ayo Valentine Day iki disingkat Valentine. Oh iya. Valentine. Hari Valentine. Ayo, tak tukoke rok pink senenge ra jamak-jamak. Heeh. Terus tak tinggal lunga. Oh. Kerja aku. Neng PT. PT apa? Produser. PT luar negeri. Nyampur wedi pasir. Oh. Laden tukang. Ayo karang tingkat kok ya ora mulai seminggu aku selakangan banget rasane. Nang mripati gawangan, nang mripati ora ana sing tak sama kejama bojone tanggaku. Lho. Tak kira nek bojomu. Bojoku ndek lari, lek ngomong lari terus. Iya. Bojoku gegawangan padane netra iki ora ya kejama bojoku mulai ngebes aku. Heeh. Tekan ngarep majluk. Melayu aku selake ngekep bojoku. Ana wong isa-isa nganggo ndrop pink kuwi mau. Tak sikep saka mburi. Sayang aku. Maratuaku ki mengo wong idian ngono kuwi. Aku terus klepat lunga ora mulih aku turu nang Cakruk. Sore kae bali malah maratuaku kuwi dandan mero-mero kae. Caidian. Ayo baleni ngono kuwi. Bojoku krungu ayo wis nesu ayo. Terus curiga karo aku kowe jane arep ngepek aku apa arep ngepek simak to Mas. Simak. Pas netel ular kambang ngene iki wah nang ngarep omah mangsane mangsa prei monggo wis bar nyambut gawe bladekan wah lenggah ning kon kursi ngetel radio ceklik ngano wah bojone saka njero omah ngeteri wedang gula Jawa waduh dikai jahe seruput ana mobil teko plat Jakarta timbali nang Jakarta. Pinten Mas semanten. Oke, niki DP-ne. Wah, donya iki kaya kemepiar kae. Aku ya sok kelingan nek tengok-tengok nang ngarep omah. Dasare pas rada sepi, dilalah lingguhan ngetel ceklik ular kambang. Monggo bojoku metu nggawa wedang jeruk
Gulane gula batu karo lumpia. Waduh. Isine ndogemak. Wah. Karo uritan. Cokot temel. Neno ledilit ana mobil teko ser. Pak Petro niku kula ngundurake duk nalika kula ngampil riyin. Oh nggih, matur nuwun niki anakane. Wah nggih. Wah, nyokot lumpia temel, ngombe jeruk karo nyetel uler kambang. Wah, donya iki kaya ning swarga kae. Nek kowe, Gong, aku ora tengok.